Mandek duk. Si, nganggo sisine batune pontek. Tas. Oh. Kayang ini. Ini bos Eva. Oi. Pasukan merah. Ayo. Oh. Yang kuning-kuning 1 2 3 4 5. Yo. Monggo Pak, gek ndang iki 3 mriko. Meneng ngendi kon aku goleki. Abot-abote mong pengen ketemu. Yang sini, ayo, ayo tut,
Tarik. Sayange.
Gunung Kuno. Ya monggo ucapan selamat silakan. Deman mengke wonten pelastri, pokoknya siji boko siji. Tiketnya ranggo mandek. Masih ada cukup waktu 30 menit ke depan. Yuk. Catetan sajrone ngati. Hei. Rusuh iki. Yo yo yo. Urip ana. Matur suwun dan Eva yang sudah nyemong sori pasukan merah.
sapa ki? Rep ana. Yo. Katur Bos Eva, matur sembadun sanget, sampun nyenguyung. Keluarga besar dari DKC monggo kumpul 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 kumpul. Ajeng dono manis gale-gale mriki. Yo Pak D. Wis, iki naras iki handal ka iso iki. Ayo ndang. Ketresnan. Yo. Monggo mriki Pak D. Pasar Durina, oh, oh, oh.
atur suwun dan Eva atur suwun. Selama masih ada ATM.